nang kene. Wis nyatu pemersatu budaya lan ngoten to Pak De. Adikku Manohara. Ana dawuh apa yu? Iki mau ya ana pamundutan. Pamundutan apa? Kalau mau wonten gerajakan Banyuwangi wonten. Oh nggih. Gerajakan. Nggih kalian tinggal katresnan nggih wonten. Nggih, bajing loncat nggih wonten. Nggih. Apa bajingan loncat? Bajing loncat. Bajing loncat. Karo pemirsa yang Kapangku kapang niki nggih. Nah, nggih. Kepangku kapang. Oh, Kapang. Nek nggih. sing niki lho suarane lanang mboten ketara dadi Iya. penak niki nek sing niki. Piye to iki Lho anten yo ora jarene padha kok. jare lanang kuwi lho. Loh, aku wedok lho. Terus sing mbok maksud lanang sapa? Lho, wedok ta niki? Yo wedok. Kuwi iki asli Jarene kuwi wedok. lanang kuwi lho. Sinden kondang viral Probolinggo Wedok Sidoarjo lah ya aku. iki. Oh, asli wedok. Asli wedok. Soale sing nika wong wonten Aku dewa. Wedok aja mbak Aku wedok lho ya. Aku nek murep wedok lho. Iki ngono wanita tulang lunak, ro Lah. enggak? Cewek tomboy. Lah. Ya iki. Kok iso Cewek apa? sia-sia cewek tomboy Pak De. Oh cewek tomboy. Nggih. Aja sia-sia wong dandane padha Nah. sanggulan kebayaan koyo ngene kok Padha. masuk sia-sia, he? Karo bojomu prayayu aku, kok bojomu mbeweh. tapi kan asli. Lho, padha ki asli ki Aku ya asli aku wis tau Asli ngombe. kabeh lho. Ora tahu aku tahu karo kene mambu mbako. Lho, Lancang. ancene kono ki ning kono ki panene mbako nggon Iya lho. daerah Manohara Mas. kuwi. Ayo sing di omah diunggahne dhisik. Lho nggih no, kedahe ngoten. Sapa to iki sing di acara aku ora padha rangat. Lah, nggih. Iki kan YouTube to. Ibu Rahmati. Rahmawati. Ibu Siti Rahmawati. Ibunda Titi, Nggih. baju Timbalane- batik timbalane Bu merah Titi. warnanya. Nggih. Semoga Bunda Titi lancar Rezeki. rezekinya. Amin. Ngono lho. Ora dit Mangan roti. Alah, alah kok Apa kuwi. mangan roti apa? Oh, kowe arep gawe pantun to? Iya. Oh, ya ora iso. Iku Bunda Titik kersane mriki. Iya. Awake dhewe iki ya paling gak dikei pantun-pantun. Ya. Mangan roti ning dhuwur kursi. Mugi-mugi Bu Rahmawati kathah rejeki. Amin. Yamin ngono lho. Mangan roti ning isor teras, mugi-mugi Bu Rahmawati seger waras. Weh, Nen. Mangan teras. Yo, yo. kok iso mangan teras lho. Kok ngeragas cangkemmu kok teras mbok badok. Teras. Rong wulan Rumah renek samu tanggapan kok tak iso. jol teras. Kembang Timbali melati, mriki. kembang melati, tandur pinggir sumur. Ya. Bu Rahmawati tak dongakno panjang umur. Umur. Lho kembang mati tiadai panci. Lho. Bu Rahmawati nanggap panci. Lek ya ampun. Nggih, diunggahke mriki nggih. Nggih, monggo. Kersane Bu Rahmawati tasik lengel nggih. Tasik. Tasik. Sebelah pundi wau nggih. Monggo sepoti Mas. Heeh, sepote itu. Glempang bancine saka saradan. Wakul. Kowe kok nek ditonyo Mbak Manohara. Bunda Ayo gelut Titik, apa piye padha lanange. Bunda Titik napa kersa Niki minggah? mbok menawi sepote nggih. Nggih. Oh, ngaten. Senenge lagu Cina. Cina Apa? lagu apa? Apa? Kowe Jajal. hafal ora Cina? Lagu Cina man. Lah jajal jajal Apa? jajal. Mandarin kuwi. Jajal. Ni hao. Ini saya Mas, saya. Cek. Kene lho, Cek. Kono Monggo Bunda. Kali bapak nggih Mas. Nggih. Nggih, kali Bapak. Lho, Nggih. iya apa ora to? Duka. Lho, piye to iki? Nggih no sekalian Kali- menawi kersa. Kali papae ingkang dipun kitan. Oh, Kali ngoten. papai Mas Fatan. Mas Nggih, kali Patan. mamae. Mas Patan pun anu, tilem lah nggih. Menapa Pun, pun? Bu. Oh, nggih kersane. Oh mboten, mboten kersa.
Oh nggih. Oh, nggih. Wah, nggih nggih nggih. Apa to sing nggih-nggih? Mbuh TF. Oh, mboten kersa. Nggih pun nek mboten kersa jenengan bawa, Mbak. Slindro. Nganu wau napa nggih? Gerajakan, nggih. Gerajakan. Nggih, gerajakan nggih. Banyuwangen. Nggih, monggo. Umbul-umbul, Pak De. Nguwetan. Jablas kok kulon nguwetan pol. Tir. Mambiat mayon paman. Dipun jenglengaken to, Mas? Nggih, men gatekke sinden-sinden kula nggih. Dipun Men iso dipun jenglengaken, nimbo, Mas. Pak Prabu. Wah, mboten Pak De, pun saged Lah sedaya. nggih, sami mawon sami belajare yo. Nggih. Mas, dijenglengne, Mas. Oh, di Mas iki Banyuwangi. lah, Mas iki rokokan Kok tak rokok dhewe lho, Mas. Lah lah. Tak Kon apa? wingi Maksudnya tak tumbahne rokok dhewe. Tak lakon. wingi yang dikeki rokok Mase ya mbok sedhet katut sak mbakone. Oh iya aku ngerti nyantol teng mriki ya. Ayo tutukne sampean sik to. Suarane Kene siji-siji jenggleng siji-siji kene. Mau Dik legit mbok jenggleng aku. Aku dijenggleng sapa? Kuwi lho. Aku mbok jenggleng. Ya, anak iya Yan kuwi kok. gandeng belambiang. Bentar. Bentar. Ayo, Mas. Yo. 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 Nah, ngono lho, Mas. Cowek. Diwarai kok angel ram. Nyara Tak gilir satu-satu. Iso numpak lho. Wes, mbok kira trek, heh? Mbok kira trek, mbok tumpaki. Modelnya kaya pedet lanang nek perlu. Mbok kira aku sapi apa piye? Ah, salah ya aku semua. Iso. Nusantara. Yanyo wangi kalan kenang witan sanggara lor lan kita lalas angker angkal liwat belambiangan. ayo le lah kok meneng to sing ngendang Belambiangan. ayo Mas oh leren ngobo Yup. Aja takon sesayang bisa
Nusantara belambiangan belambiangan kumalaran sari Nusantara belambiangan kumalaran sari Nusantara.
sekar gending jengker daging gending wong menek munduk kalopo yang lanang permiyangan karo samancung jaga jembalana cecira tumingya alama mudya lengan sutro pupu tono sembialana kalopan bedine sekar-sekar gendeng jengker daging gending wong menek munduk kalopo yang lanang permiyangan samancung jaga jembalana cecira tumingya alama mudya lengan sutro pupu tono sembialana kalopan bedine matur nuwun Luar biasa. Niki sampun